Inji, kula yang. Rene maju Wasito. Inji. Kepiye anggonmu njaga marang sanak sedulur kang padha rewang macul Wasito? Inji, kepareng matur yang. Iya. Sedaya para ingkang makarya, sedaya para bau-bau ingkang nyambut damel. Sedaya sami guyub rukun saijek saka kapti. Iya, iya. Menapa ingkang dados dawuh saha pangandikanipun Eyang sedaya sami sumuyut ya. Iya, syukur. Ngene Wasito. Inji. Apa sanak sedulur mau ana sepadha butuh prabeya Wasito? Inji. Saderengipun kula matur ya. Iya, iya. Sedaya para bau menika matur kalih kula badhe nyuwun butuhan utawi arta yang. Oh iya. Amargi wanci menika musim nggih, musim kondangan. Iya pancen ora maido. Inggih. Ya diparingi aja nganti kuciwa ing manah. Awit saiki golek bau kanggo macul kuwi angel Wasito. Inggih, ya. Iya. Ya senajan ngono aja dibeda-bedakake. Marang sanak sedulur kabeh senajan para sanak sedulur kang padha ngewangi macul kae beda-beda agama ya kuwi kabeh dipadha ya. Senajan ana Buddha, Kristen, Islam lan sak panunggalane kuwi aja dibeda-bedakake. Inggih ya. Malah sinaosa benten agami saha keyakinan. Iya. Nanging sedaya sami gemergut guyub rukun napa malih menika damel pangibadah. Iya, iya. Contonipun masjid, wihara, gereja saha napa niku Hindu niku napa? Eyang. Apa ya? Eyang ya kurang ngerti kok aku ya. Pura nggih. Nah niku nggih sareng-sareng Eyang. Iya, iya, iya. Inggih. Ya ngono kuwi, pakerti kang becik ki perlu dilestarekake. Inggih. Sendika ya. Iya. Ya diprayogakno anggonmu lungguh Wasito. Inggih. Kisanak Nak Mas Jaya saha Nimas Arum. Injih kula Eyang Buyut. Injih. Kados pundi anggen panjenengan nyare wonten ing papan paguron mriki? Injih. Sawetawis radi lumayan asret Eyang. Oh, injih, injih. Injih awit kawontenan wonten ing mriki radi benten sekedhik kalian wonten ing rompok kula ngayogja menika Eyang. Injih. Awit wonten mriki lak erenging
redi ngaten. Injih leres Eyang Buyut. Injih. Lajeng panjenengan kekalih wonten wigatos menapa dene panjenengan kekalih rawuh wonten ing paguron Giriganda mriki? Injih mekaten Eyang. Anggen kula sowan wonten ngersanipun Eyang Buyut menika estunipun namung kepingin nyara widhekaken Bab menapa menika? ingkang sepisan kesahipun bojo kula Injih. pun Rara Sarinten Eyang. Injih. Awit nalika semanten menika badhe sowan wonten ngersanipun Ki Gedhe Suradipa. Oh, injih. Injih. Lajeng ingkang rajangipun kula kepingin mangertos wonten pundi lengkahipun Ki Gedhe Suradipa menika Eyang Buyut. Oh, injih, injih, injih. Punten dalem sewu. Injih, kados pundi Nimas Arum? Kula sakmenika kedah kepanggih kalian Pak Yu kula Rara Sarinten. Oh, injih. Amargi kula menika dipun titipi patrem Eyang. Injih. Saking Ki Gedhe Suradipa. Injih. Lah sakmenika kula niku dereng mangertosi anggenipun nyeratosi patrem menika Eyang. Oh, injih, injih. Injih, sekedap kula badhe nyuwun sasmita saking ngersa dalem Gusti ingkang murbing dumadi. Oh injih. Injih. Langkung prayogi Eyang. Injih. Sumangga kula dherekaken. Ngaten kisana. Kados pundi Eyang Buyut? Miturut saking sasmita Gusti ingkang murbing dumadi. Bilih Ki Gedhe Suradipa menika manggen wonten erenging Redi Botak. Caketipun Curug Traca menika kisana. Oh, ngaten injih Eyang. Injih. Sasmita ingkang saged dipun tampi. Lajeng ereng-ereng Gunung Botak menika kalebet wewengkon pundi Eyang? Lah menika ingkang Eyang dereng mangertos. Cobi kemawon panjenengan upadi samangke wonten pundi papan dunungipun? Lah menawi bojo kula pun Rara Sarinten Eyang. Menawi garwa panjenengan Nyi Rara Sarinten dumugi sak menika mboten katingal. Mboten katingal Injih, Eyang. leres. Piye Kakang? Piye iki Arum? Yen Mbak Ayumu ya Rara Sarinten ora kawistara ing sasmitaning Gusti sing lumantar Eyang Buyut. Heeh, iya. Iki aku lan kowe becike mbajutke lagu wae. Iya Kakang, iya. Injih ngaten Eyang Buyut. Nggih, kados pundi kesana? Menawi mekaten kula kumedah kedah enggal saged manggihaken bojo kula pun Rara Sarinten Oh, injih. ugi Ki Gedhe Suradipa. Injih, injih. Ingkang menika kula kepareng badhe nyuwun tambahing pangestu kemawon. Oh, injih, injih. Wonten pundi dunungipun Ki Gedhe Suradipa saha bojo kula pun Rara Sarinten badhe Injih, kula pati injih. Eyang. Injih kesana. Wasito Injih, kula Eyang. munduta tirta wening kerben kanggo sangu kisana kekarone. Injih, sedika Eyang. Iya, Nyuwun iya, iya. pamit. Iya, iya. Menika Iya. Kisana, Injih kula Eyang. injih. Menika kagem panjenengan kekalih. Oh injih. Injih. Namung weling Eyang mangke sak marga-marga sampun ngantos kasupen dumateng Gusti ingkang maruping dumadi. Matur ageng panuwun Eyang. Injih. Iki gawa warung. Iya Kakang, iya. Menawi ngaten nyuwun tambahing pangestu Eyang. Ki kula ya, kula pamit ya. Injih.
bacutno anggonmu nunggoni para sanak sedulur anggone padha rewang macul. Inji, Enggal budalo. inji, Sindika yang, kula nyuwun pamit yang. Yo. Matur nuwun. Lek Dargo Ya piye le? lan kowe Adi Sujiwo Iya, kepiye, Kang? padha slamet ngadepku nang ngarsaku. Pak Mucile temeka ana ing papan iki ora nemu alangan sawiji apa. Syukur. Ya. Syukur. Piye Sajiwo? Ayo nek aku kaya biasane to, Kang. Ya umpama pilek, watuk ya sekira wae. Ayo piye, Kang? Pancen gek gegawa karo alam. Ya. Lah ngono ta, Lek? Lah iya. Iki ngene. Ya, Lek piye? Dargo lan kowe Adi Sujiwo. Iya. Mula kowe kabeh tak kon ngadep ana ngalas gelaga ombok ini. Bot-bote ngabot yen awake dhewe dadi sekutu ning londo. Sing supaya antarane aku lan kowe padha gawe kisruh ing desa ngadesa. Ndur kepiye kowe, he? Le, Ya kepiye? rikala semono kowe rak ngomong. Ya. Yen aku karo kowe kudu nyolong wedhus sapi sing mapan ana ing desa. Ya. Mula aku utusan karo kowe, adikku kowe. Takon gawe riso ana sak kiwa tengening desa, aku mlebu desa. Wah, sapi rak kepenare jupuk to. Ya bener. Lah ngono to Sujiwo. Ha iya bener, ngutus ya ngutus, nyambut gawe ya nyambut gawe, Lek. Ambok kowe ki ngowahi aja jan open-open banget to. Nek ora tak openi sapi ora gelem mintil aku. Sapi wedhus pewetu kena. Aku kowe kok rantang payu nganti gapyak selen iki kok ya mbok gawa. Ah nek ora gawa kepriye? Wong kahanan kok. Mula ki Mongko ngene. aku ya gupak tletong tenan lho. Ayo manut. Ah, Lek Dargo Ya, lan kowe kepriye? Sajiwo. Ayo piye, Kang? Nggonmu nyambut gawe kowe ora mung waton. Sing ati-ati, aja nganti kedenangan wong-wong ngedesa ngadesa. Jalaran. Yen mengko nganti kok dingerteni antarane sing gawe rusak ing desa, kisruh ing desa kok awak dhewe bisa brabe. Le, aku ra wis kandha to karo kowe. Pakmu cilik lho. Nah, duwe aji sirep. Aja kok dientengake pakmu cilik iki. Piye Sajiwo? Ya apa-apa ki aku ya manut sing pernah tuwa. Tegese aku manut kuwi ya apa-apa sing dilakoni awak dhewe, dilakoni bareng-bareng Kang. Hayo priyo awak dhewe butuh. Ya. Apa, Kang? Kae kok kaya ana wong liwat. Kek wong golek sisik balik. Ayo, padha Ono, ndi? sisikan. Ayo. Rene. Sik Arum. Piye? Kowe medun dhisik. Lah kepiye? Kenapa toh?
Aku saya kempis tenan lho, kok kowe ora ngerti apa? Ora lah wong sikilku ki wis angel banget mbok mlaku lho Kakang. Mosok semene gedene kok njaluk cengklek. Sikile aku wis keju kabeh. Kusik Arum. Piye? Leren dhisik. Aja suwe-suwe. Kusik leren dhisik aku tak ambegan dhisik. Le ambekan aja suwe-suwe. Iki lho, Iya. wedange wis entek. Apa ya kowe iki mesake karo Kakangne to? Lho piye? Awang Isih- awakmu ngono gedene kok. Kakangne iki uga seumur ning gedhe kowe lho Arum. Ora. Rene tak kandhani, Piye? Kang. Aku ki wis ngelak. Ayo padha. Gunung Budak ki ana ndi? Ayo ora ngerti. Aku karo kowe lak ming anut jangkaing sikil. Iya. Heeh. Mengko tekan ngendi mbok menawa Gusti sing murba dumadi kowe iki paring dalan. Yen aku karo kowe kudu ketemu Mbak Ayumu, Iya. ora kurang mergo. Iya ning aja suwe-suwe. Iki lho aku ngelak Iki banget leren dhisik, e. oleh Aku ora dhisik. iso ngelek iki wisan. Ayo. Goleke wedang ya. Goleke banyu. Ayo nek ning kene iki anane ming banyu ning kali nang. Lah ya ora kono. apa-apa, sing penting gawe tombo ngelak iki lho aku ngelak banget ya Lah iki Kakang. sakmene gedene kok ya wis entek kowe to. Lah wong aku ngelak kok. Ya. Yo kusik. Ya. Kowe tak goleki. Iya. Ning kowe aja lunga tenan. Ora. Iki ning kene yo. Iya. Kowe njak nang kene. Aku ning isor wit kene ya. Aja lunga. Iya. Aku teko kene aja lunga lho. Iya. Aku tak goleki. Iya, aku ning isor wit. Hati-hati ya. Iya. Sing hati-hati lho Kakang. Kok wae. Lho, lho, lho. Sopo kowe? Aku Sujiwo. Trimbangane kowe nang alas kene dhewe, ayo melu aku. Ora butuh. Melu aku. Ora butuh aku. Melu aku. Melu aku. Arum. Arum. Kowe ana ngendi Arum? Tolong, Arum. Kakang. Tolong. Loh, Kakang Jaya tolongin. kowe ana ngendi Arum? Iki banyune lho. Kenapa kowe? Arum. Tenan aku Arum, tenan. Aku mulai mlayu iki. Lek Jaya, Ya, kepriye? iki Sujiwo ki njur malah mari ngendi? Ah, mula kuwe dasar bocah enom. Nek bocah enom ya kloyang-kloyang ngono kae to. Lah sing edan ki nang ndi? Ya mula kae. Ayo. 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 Sajiwo. Piye? Mbok yo sing kira-kira. Iki ke menungsa lho, iki ke wong lho. Kok larak-larak padake damen. Sing Nganti- ngarani nek iki kudu wong ki ya sapa? Ayo ning mbok yo kowe nganggo doga prayoga. Lehe nuntun nganti kepuntal-puntal. Kene Le. nduk Cahayu. Le. Piye? Apa dumeh bagus, isih enom, mlakune isih kenceng. Njur ngono kuwi tumindakmu, Patute nek aku tumindak, aku disalahake kuwi nek ana sing duwe. Lah wong aku nemu kok. Kowe rak takon nyolong wedhus karo sapi kok malah nggawa wong wedok e. Sak olehe, Kang. Yo rak dol ring ndi? Didol. Cahayu, Piye? kowe timbangane dilarak-larak karo kanca-kancaku. Iya. Njur tenimbang dadi bojone kanca-kancaku kan luwih becik dadi bojoku. Aku ra sudi ya. Gagahe gagah ya gagah aku. Gantenge ganteng ya ganteng aku. Senadyan kowe kuwi kabeh iki enggak. Karo aku wae. Ora sembrono lho.
Ayo nek ora disembranani timbangane cana. Ayo manut. Ora sak sembrono, rono. Jangan negori tanpa Are aja kok kasep ki aku durung duwe bojo. badan jagrasane Arek manut ngono lho kepenak. Aku mbok anggap wanita apa? Alah manut to. Ora ngono lho. aku ke senajan mung maling Iya. ning bondo donyane kuwi akeh ora-orane kok njur kowe kuwi Aku ora butuh bodoh. setan galep menungso kowe sapa kowe wani ganggu nggon tresno marang wanita Sing kudune takon iku Hati-hati lho, Lik. Ah, ya. sapa kowe kuwi wani monto-monto meneng adikku? ora perlu ngerti jenengku pernah apa kowe karo wanita Iki adikku. adimu Adikku. Mula aku ora trimo yen kowe tumindak dak sio marang adikku. tiwas kebeneran yen kowe adimu Apa karepmu? entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk tak kanggo bojone Kowe kena njaluk adikku yen bisa nglangkai bangkeku. wah klebet Iya. Oh, kurang ajar kowe. Ayo. Ayo nek kepengin Maju kowe. adu nguliting kulit Iya. atau sing balung. Awas. Awas. Wait. Wait. Dene ora sepiro padha kejugalan. Apa ro? Kok suwe banget lho. Sing ana banyu iki ana ngisor kono ado arum. Kesuwen aku lho. Tak kira kowe iki ninggal aku jebul malah ana wong sing kurang ajar iki. Ning kuwi ora apa-apa to? Aku ra piye-piye. Nek ora apa-apa saiki mbajutke lagu. Iki wis padha mlayu kabeh. Wis. Ayo ayo Kakak. Ayo. Ayo kanca aja do angler waake tuwil kono gene sing prayekno panjangane inggih kilora laras ketikane nanging kilora jaga berdung lampu suare Ngene iki penak. Inggih kilura laras ngandikane nanging kilura danggar lampu suwae nganggo irama ngenthong kuwi. Iya, mau ning tengah-tengah fales kentongane kan. Wah, kowe kleru. Ngenthong iki kudu ana aturane. Piye carane? Ayo, Ya. tek tok.
Lah ngono kuwi jenengane. Ya, aku ki nek jaga ki cok nggo kentongan terus. Lah iya kudu to. Wingi ki pas ana maling sapi ora nggo kentongan. Ah, kuwi Aku ngentongi cagak listrik malah diseneni karo Pak Ratemar. mulane kudu Iya, irama. iki mau nemu nang kali iki, Kang. Siji-siji raja pati sis kamling, loro-loro ana maling sis kamling, telu-telu omah kobong, papat-papat banjir bandang. Ah, ngene iki. Lima-lima kewan ilang sis kamling, dara muluk tondo aman sis kamling, ayo njaga keamanan mubeng desa aja nganti ilang. iya aja Anek nganti rondo ilang pira kuwi? oh kowe ki nek nganglangke senane rondo Lah jenengan ki nek sis kamling ya sing di lalangi ki omahe rondo-rondo tak delok kok. Aku iki apa hubungane rondo kok Sri tangi Sri Ya angger omahe rondo di adem nek bengi ki ya. lah iya wong ngerondo nang jaba kok ton iki nyeloke sapa Lah jenengan ya nglalangi omahe dhewe wae kok. lho sing omahe dhewe sik sing digoleki njur gek rono-rono ngono Kayane iki mlebu omahe dhewe bar ngono butule ning nggon tanggane. kurang nek kowe wis kondang nek cakra kejet ngono wis Kro Pripun? ana apa Pundi? kae Oh, kok nggih mencurigakan. wani apa wedi kowe Ya wani kene iki lulusan satpam kok. nek wani cekel Oh, beres. Kentongane kek ngendi? gini kon Oh, iya. aja mbok pentungan Tapi nek aku ora balik berarti aku mati ki ya. iya Ya. Tak paranane. heeh parane Oke. Syal. Ngati-hati. Sik. Oh, Apa? piye wonge kecekel tenan iki? Iki wonge sing mencurigakan kuwi. Sing nyolongi sapi kuwi to? Kula aturi sareh rumiyin. Menawi panjenengan dereng wanuh dumateng kula dipun wanuhaken. Wah, kowe iki Menawi dereng tepang kula suwun ditepangaken. Yo ngerti nek kowe iki maling kok. Dumadakan kula dumugi mriki dipulosara kados dening kewan ingkang boten wonten ajinipun. Ayo wong maling Lajeng kok lepat ngerti kula omong. punapa? ngene yo. Kowe iki tingkah lakune iki mencurigakan. Soale bar ana klopo, sapi, wedhus dong ilang. Dadi aku ki sebagai Kro. Nyurigani. Nah, betul. Arek mencurigani ya angel. Pegawe kon muni nyurigani ora Nggih iso. nyuwun sewu. Drojot. Ateges wonten ing padusunan mriki kawontenan sawektin trip. Lah iya. Perkawis kadonyanipun para kawula kapendhet dening maling mekaten. Iya. Mula nek kowe ra sing nyolongi wedhus to? Nuwun sewu. Senajan to kula menika namung kados mekaten awujudanipun. Ananging apa? kula nggadahi panjangga ingkang langkung sae langkung luhur tumrap kawula wonten ingkang mapan wonten padusun. Maling kok luhur. Mila mekaten. Piye saiki? Monggo menawi kula badhe dipun pulosa. Kula namung nderek kemawon. Dibondoe. Kula namung nderek mawon. Bondo sowanke karo Ora dipulosara sikik sadurunge disuwanke ning nggon. Aja tumindak sak karepe dhewe. Saiki dibondo disuwanke nang gone Ki Jagabaya. Ayo. Ayo, melu aku. Ayo.
ibune Injih kados pundi Pakne? Ki Bau lan kowe Wirajaya. Injih Ki Jogobaya. Lah iki kabeh wis padha nglumpuk nang papan kene. Injih. Lah iki aku wektune bakal kondo marang kowe kabeh. Injih. Padhe ngendika menapa Ki Jogobaya? Lah iki ngene, Ki Bau. Injih. Aku tak takon marang kowe lan kabeh wae kang padha ngadep. Telung dina kang kepungkur kuwi aku lak mireng pawarta. Injih, injih. Menawa ana ing sak jabaning kukuban Pucang Sariki ana kedadean. Kedadosan menapa Ki Jogobaya? Ana kawula mbingkanane kang teka ning desa kuwi mau gawe kisruh, gawe rusuh ana ing desa kuwi mau. Banjur aku tak takon marang kowe. Injih. Apa kira-kira para warga ing Pucang Sariki kang kalebu panggulawenthahe kowe iki Bau? Menawi saking sanes dusun Pucang Sari menika wonten tiyang ingkang mlebet. Ngaten. Iya. Menika menawi saklebetipun perdukuhan Pucang Sari Ki Jogobaya. Menika sak menika dumugi mugi-mugi kemawon saklajengipun. Nanging sak menika ayom tentrem. Boten wonten tiyang ingkang mlebet wonten ing dusun Pucang Sari. Tegese ora. Mugi boten wonten satunggaling kawula ingkang mrengkang dumateng dawuh panjenengan Jogobaya. Iya, tegese para warga ing Pucang Sari iki isih jejeg ayem tentrem merga saka panggulawenthahe kuwi. Injih, awit kula Ki Bau menika ngrumaosi Ki Jogobaya. Iya. Menika ingkang kedah dipun pitados dumateng panjenengan. Lah ya aku pancen percaya saengga semanten. Kula menika rak namung nindakake dawuh panjenengan. Lah menika jenenge kowe lak wis netepi jejibahan. Injih, lajeng sak menika dusun Pucang Sari menika ayem tentrem jingga. Ya kaya ngono kuwi sing ndak karepan. Injih. Heeh. Nanging semono. Injih. Ya senajan kaya sing dikandhakake kuwi mau. Injih. Aku njaluk kowe ya sing aja ninggal kaprayitnan. Aja nilar ing kawaspadan, sing padha waspada lan ngati-ati. Samangsa-mangsa ana kawula mingkanane kang teka ana ing Pucang Sari. Injih. Kowe kudu diawasi sing tenang. Injih, menawi wonten tiyang mlebet wonten saklebetipun dukuh Pucang Sari menika ajeng damel dadrah pun tanggung jawab kula Ki Jogobaya. Iya, iki dadi tanggung jawab. Injih, pun dados tanggung jawab kula. Injih. Wirajaya. Injih. Kula iki. Ya senajan kowe duwe jejibahanku. Aku tak takon kepiye pirukunaning para warga ning Pucang Sari iki apa ya isih kaya wingi-wingi apa wis ana wah-wahan. Niku Ki Jogobaya. Saderengipun kula matur wonten ngersanipun Ki Jogobaya, kula tak nyuwun prisa riyen Ki. Iya. Adat sabenipun menika angger Ki Jogobaya niku nimbali kula. Niku rak teng meja niku rak sok enten. Lah iki yo lintingan, enten unjukan kopi. Ya. Wong teng Pucang Sari niku kondang kopine. Mbakone nggih kondang. Iya. Lah kok jenengan niku pripun? Adat saben pancen kaya ngene ning wektu iki ya rada kasaten barang. Wah, ning sing baku ngene. Injih. Wirajaya kaya sing ndak kandhakake iki mau. Injih. Marang Ki Bau. Nggih. Nah, aku njaluk sing waspada ngati-ati. Oh, injih. Jalaran mengko yen nganti kedadean para warga ana ing Pucang Sari. Kuwi nganti padha cengkah. Lah, nganti padha cungkrah. Kuwi mengko bakal ndadekake kurang santosaning padukuhan ing Pucang Sari. Kula pitados sadangunipun
dusun Pucang Sari menika dipun asta Ki Jakabaya niku nggih sedaya warga niku sami sayek-sayeka kapti Gumregut ya. awit wonten Pucang Sari niku ora tebih saking kutha Goro. Nah, Dados sesrawungan menika nggih namung wonten Tegil ingkang biasanipun nanem mbako nggih. Wayahipun nanem mbako ingkang ngrumati kopi nggih. Ngrumati kopi palah sakmenika kathah-kathah niku sok nanem sayuran niku. Oh, kaya ngono. Ya wis. Monggo sayuran niku nggih kabetahan namung nggih pripun nggih wong jenengane ting dusun piantun kathah kadang kiyambake nanem sayur terus wonten mriku badhe tumbas beras ngangloh regane larang. Lah iya. Pokoke saiki ngene. Nggih. Kabeh wae sing bisa ditandur marang para warga tani iki mau. Injih. Iki ya ditandur kanggo murakabi uripe ana ing padukuhan iku mau. Dadi aja nganti para warga, para kawula iki padha ngangluh. Boten. Mergo kurang pangan, kurang apa wae. Tegesipun nek menawi kirang pangan niku boten tinemu nalar. Awit pategilan wonten Pucang Sari niku ora wiyar to Ki. Lah iya. Namung nggih badhe pripun malih? Ya. Sakmenika senengipun nandur ingkang boten kagem dahar saben dinanipun. Ya nanging semono. Injih. Iki tak borongake marang kowe. Injih. Bab panggulawentahing para warga kanggo majuning desa lan warga kene. Luwih-luwih bab guyub rukuning para warga. Kang mengkone bakal njalari santosaning desa, santosaning padukuhan. Kang mengko lumeber marang santosaning bangsa lan negara. Leres Ki Jakabaya. Kejawi menika Ki Iya, Jakabaya. iki bau piye? Mestinipun Ki Jakabaya rak kirang mangertos godhaing para warga-warga. Lah, sakmenika warga-warga niku pun nggadahi pemanggih malih lho Ki Jakabaya. Panemune kepiye? Lah, menika kanthi kemajengan perdusunan menika sampun ngawontenaken taman wisata. Oh, ngono iya. Taman wisata kangge pemancingan, terus kangge napa-napa sedaya pun sami rakit mekaten. Matur nuwun banget. Yen wis padha kaya ngono awit warga. kemajanganipun warga Pucang Tegese Sari. pikirane wis padha mecah. Nggih. Ibune. Injih kados pundi? Ya Pak? senajan kowe iki jejering wanita. Injih. Nanging aku njaluk kowe aja nganti keri karo gumreguting para priya iki mau. Ana ing warga ing Pucang Sari. Senajan wanita kena kanggo tepa palupining para wanita liyane. Injih. Senajan kula menika wanita, nata wanita ingkang wonten duka Pucang Sari menika sedaya sampun maju, Pakne. Maju nggih sampun napa nika PKK menika nggih sampun gumregut Canca Taliwondo. Ya. Yang dipun kula lak dipun kan mimpin para wanita-wanita nggih Pak. Pancen dadi kewajibanmu. Injih. Menika kerja bakti nggih nika mendeti sampah-sampah wonten sak kanan kirine bale menika. Sedaya menika sampun Canca Taliwondo. Dene sampah ingkang sae menika dipendheti kadosta botol nika aqua nika nggih Pakne. Nika malah dipun sade damel kas dukuh ngaten. Oh, kaya ngono. Ingkang mundur menika namung petani saben kalih tiyang mancing Ki Jakabaya. Ingkang mundur. Sampah sing boten sae menika malah dados. Ya, menika kejawi jagi kawenjengan ugi damel kang menika. Disuwun nggih. Kados Rada rene. Cakra Kejet Ki Jakabaya. Dikandani rada rene.
Cokro Kejet. Ki Suwan iki Joko. Lungguh iki nang ngarsane Ki Joko Boyo. Badhe nyowanake nika pawongan nika kula curigai. Cokro Kecit. Nggih. Ora ndak timbali kuwi ngadep ana ngarsaku. Kanthi nggawa bandane pawongan iki sapa iki? Menika wau kula tangkap. Napa tangkap niku? Dicekel. Cekel. Mbak ya nek sepatu. Kok dicekel kuwi mergo ngopo kuwi? Gerak-gerikipun niku kula curiga. Oh, Cubriya. Mangkane kula beto mriki Nyubriani ana sak kiwa tengene pucang. Nggih. Punten dalem. Coba tak takonane. Coba ditangeti, Pak. Sejatosipun kula menika dipun dakwa bilih. Kula menika dados maling. Kamangka babar pisan kula menika nggadahi sejo ingkang boten kados mekaten. Sadurunge aku tak takon marang kuwi. Inggih. Kowe pawongan saka ngendi? Duwe wigati apa wani leledang ana ing sakiwa tengening Pucang Sari? Nggih, sejatosipun awrat anggen kula ngemban dawuhipun Pangeran Diponegoro ingkang supados lumarap wonten ing Ki Jogobaya ing mapan wonten ing Pucang Sari. Sing dadi sesilihmu sapa? Ingkang dados silih kulun boten wonten sanes namung Raden Bonokusuma. Panjenengan Raden Bonokusuma. Waduh, pun pangapunten. Monggo panjenengan kula aturi. Monggo Ki Jogobaya. Jenengan ingkang pinarak wonten mriku. Monggo. Nyuwun pangapunten Raden. Ngantos kladuk wani kirang deduka anggen kula matur dhateng panjenengan Raden. Dados punapa? Sekawit kula mboten mangertos saderengipun. Inggih. Nyuwun pangapunten Raden. Panjenengan ngendikaaken menawi kautus dening Kanjeng Pangeran Diponegoro. Kersanipun Kanjeng Pangeran Diponegoro kados pundi? Awit saking dawuhipun Kanjeng Pangeran Diponegoro. Ki Jogobaya kasuwun ngestreni anggenipun Kanjeng Pangeran Diponegoro badhe ngawontenaken paserihan ingkang langkungaken. Wekdal menika kula dipun timbali supados nderek parpatan wonten ing Curug Trojo. Kersanipun Kanjeng Pangeran mekaten. Inggih. Menawi ngaten Raden, kula namung badhe sendika. Badhe ngleksanani menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Pangeran Diponegoro. Inggih. Mila saking menika Ki Jogobaya. Sumuga sesarangan kula dherekaken lumarap wonten ing Curug Trojo. Prayogi sumangga panjenengan kula aturi ngrumiyini tindak sekedhap malih tumuli kula badhe sumusul tindak panjenengan Raden. Menawi mekaten nyuwun tambahing pangestu. Monggo ingkang atos-atos kula badhe bidal tinten sami. Nyuwun ngapunten. Cokro Kejet. Semedat kowe iki ya kepiye? Dadi ya nono pawongan liwat ki ra kudune ditakoni sik. Karepe arek ngopo? Aja pati-pati kowe kandha yen kuwi wong arek tumindak ala. Saya meneh buktine ora ana. Arek iki dadi lingseme Ki Jogobaya to nek ngono kuwi. Sesuk yen tumindak sing ati-ati. Nggih, Cokro Kejet. Besok ngapunten. Kok nganggo mikir. Sing waspada. Ora kok ning paton mengo. Darah muda ki. Oh, ya aku percaya. Iki. Ki Bau. Iki kula. Lan kuwi Wirajaya. Ki Jogobaya kados kabeh wae. Nggih. Rene saka kersane Kanjeng Pangeran Diponegoro. Wektu dina iki uga aku ditimbali supaya nderek parpatan ana ing Curug Trojo. Inggih. Mula kang saka iku
Aku pasrah marang kowe kabeh. Bab katentremaning padukuhan Pucang Sari iki ndak pasrahake marang kowe kabeh. Terus Ibu Jaya nggih nderek menika. Lah, ibune uga tak kanthi sowan ana ing ngersane Kanjeng Pangeran. Kula tetep nderek niki. Borong katentremaning padukuhan Pucang Sari. Aku bakal budal ana ing Monggo. Kula namung saged nderekaken. Saged nderekaken. Monggo. Wis mongso padha. Ayo, Ijih. Tak pasrah. Nggih. Tanggung jawab awake dhewe satindak iki Jokobaya aku karo jenengan. Mula sing ati-ati. Monggo sareng-sareng dipun jagi kawilujenganing Pucang Sari. Monggo Ndene. Wirajaya lan kowe Cokro Kecen. Isi ana gawean sing durung rampung kang kudu dirampungake. Wis ayo rampung gaweane. Monggo nggih. Sarinten. Kula Eyang. Kowe kok ya krasan to mapan padepokan sira Sabra. Inji kula kraos Eyang mapan wonten ing padepokan menika Eyang. Tenan apa? Inji. Mbok menawi Eyang menika ngersak kendaran utawi unjukan menika sampun cumawis lho Eyang. Tenan. Saestu to Eyang? Gegek kowe kuwi ngapusi karo bapa. Boten kok Eyang. Saestu. Ya, mengko yen aku ngersake dakar kula kudu bareng karo siramu. Inji Eyang. Das pundi Eyang? Wah, aku kuwi rumangsa bapa. Pingahipun nggih menapa to Eyang? Sawise loro sarinten. Inji. Ngasu kawruh ana paguron. Sila Sabra. Inji. Rasaku seneng beda karo abdi liyane kamapan ngono sila bakah kene. Piye? Inji sesampunipun Eyang menika marengaken menika nggon apa? Ingkang Aji. Nggih Aji Kumbala. Kumbala geni apa ya dieling-eling to. Nggih menika lak digdaya sanget kok Eyang. Aji Kumbala geni kuwi lubene linuwi. Oh inji menika. Sadingae apa wae kuwi ora ana kang wani ngumbari karo Aji Kumbala geni. Oh inji. Ingkang setunggalipun menika Aji menapa Eyang ikan dipun parenken dhateng kula? Sik tak eling-elingi. Ayo bopok wis tuwa, medhi lak ana laline. Kuwi Aji Kumbala Radu. Oh inji. Kumbala geni kalian Kumbala Radu. Kuwi padha dadi kastene lho. Sami-sami sektinipun menapa? Padha, ora ana kacike, kadigayane ya padha. Upama ana bebaya, dieling-eling. Inji. Kuwi yen wis diwatak. Digirisi. Oh ngaten inji. Yen Radu Gombala kuwi ana ing kasamripat tadi. Nanging Aji Gombala geni
ditamakake jim setan pelayangan apa dene menungso adur sunyir lho. Malah ngaten Daya Sangket Ji. Aji Kumbala geni menika Ji. Eyang. Luwih saya gedhe katisane. Inci. Menawi ngaten menika kula remen sanget dipun paringi aji-aji menika Eyang. Nanging aku ndiweling karep kowe Lorosari. Welingipun menapa Eyang? Nggonmu ngetakake mengku. Upama ana bebaya apa wae kudu waspada. Oh ngaten. Inci. Jareku ndrawasi nganti siramuku lena nggone ngecakake. Upama ditapake gunung. Lungokke ya. Bisa jugruk. Segara asat. Sepisan kaping pindhone. Kowe aja tumindak gong adi gunung man sapa wae yen durung ditapuk aja napuk dhisik. Inci. Sedaya sesantinipun Eyang menika kula estokaken Eyang. Aja dilalakake lho. Inci. Menawi ngaten menika kula sampun saged. Menawi ngaten sabut saged sedanten ngaten nggih. Eyang. Ngene sarinten. Ngelmu apa wae iki wis tak suntak marang kowe. Ning sing rampit tenan. Malah ngene santen. Inci. Dina saiki siramu suwanana ning Curug Trocok. Sak menika. Iya, ana ngesane Jeng Pangeran Diponegoro. Menawi kula sowan wonten Jeng Pangeran Diponegoro lajeng Eyang kalian sinten menika? Kula mesakaken Eyang. Ora sah kowe mikir karo bapa. Aja kuwatir. Oh, Inci. Menawi Eyang menika kula supados wonten Kanjeng Pangeran Diponegoro Inci. Kula sak menika Inci. Sagah. Sak menika kula nyuwun pamit. Yo. Titi wanci sak menika kula nyuwun pamit. Yo tak pangestu. Pangestu Eyang. Sing ati-ati. Eyang ingkang atos-atos Ci Eyang. Yo percaya karo bapa. Inci Eyang. Bapa ora bakal negelake karepku tak dampangi saka kaduwan yo. Kula nyuwun tambahi pangestu Eyang. Sing ati-ati. Kula ingkang sowan Ki Buyut. Kula ingkang sowan Eyang. Ki Jogabaya. Inggih Ki. Jebul wiwit esuk ana prenjak kang ngecer ketawi banget. Jebul ana tegane Ki Jogabaya. Kangen apa? Inggih, estunipun sampun dangu kula mboten pinanggi kalian Ki Buyut. Wis sakwentara aku ora pedhuk karo Ki Jogabaya. Pramila dinten menika kula sowan Ki Buyut sekawit manah kula kapang sanget kalian Ki Buyut menika. Ora maido. Awit siram kuwi biyen lak murid siswa. Inggih. Dadi cekelingan. Inggih tesih kemutan. Lah iki rada pangling menika. Kula bojone niki Bapak. Oh, kowe bojone Ki Inggih niki sing makula. Oh ya. Kula ngaturaken bekti kula. Ya tak tampa mung pahit ku tampano. Inggih. Lah kok Ki Jogabaya. Inggih. Teka nang paguron. Sila Sabra kok diderekke karo nama-nama iki? Inggih. Iki apa abdimu apa rewangmu? Menika priagung saking Diponegaran. Priagung saka ingkang asmanipun Raden Bonokesumo. Iya. Buyut. Dipenakake. Inggih. Raden Bonokesumo. Nuwun kula Ki Buyut. Kula menika sampun wastani Kirang Subasita. Inggih. Ngatur sugeng. Pikantuk berkah pangestunipun Ki Buyut. Kula winantu karaharjan. Inggih. Kula aturi mrayogake anggen pun lega. Ngestokaken dawuh Ki Buyut. Jane ana wigati apa to? Kok sajak nemu wigati? Inggih. Beda karo padatan kok teka nang paguran Sila Sabrang kene. Inggih. Pareng matur Ki. Ya piye? Mila darang-darang kula sowan kejawi ingkang sepisan kejawi kapang kalian Ki Buyut. Dene jangkep ingkang angka kalih. Mila
kula legaken kula badhe sowan wonten ngadanipun Ki Buyut menika wonten wigati ingkang badhe kula suwunaken priksa. Wigatine piye? Ngaten Ki Buyut. Inggih sinaosa Ki Buyut menika sampun kathah anggenipun paring seserepan saha pulang wuruk dhateng kula. Pramila dinten menika kula sowan badhe nyuwun tambahing piandel kinarya betenging tamenging jiwa raga kula yang. Jokobaya. Mestine kowe lek jagelingan to. Inggih. Rikala taun wis kepungkur. Ajika Wijaya si tak peneke karo Ki Jokobaya kula ora kurang to. Kok ijazah ku njaluk tamenging raga. Inggih. Sampun kathah ingkang kula tampi nanging raos sing manah kula tesih kirang jalaran dinten menika kula kedah sowan katimbalan ngersa dalem Kanjeng Pangeran Diponegoro kinarya ben tamenging jiwa raga kula yang. Iya. Dipenakake Dik. Inggih. Kepareng unjuk Ki Buyut. Piye Raden Gandakesuma? Mbok bilih semangke. Anggen kula matur menika undangane penggalipun Ki Buyut. Inggih. Semeten ugi kula badhe nyuwun sipat kandel kados ingkang dipun suwun Ki Jogobaya. Oh. Menika sampun Raden Gandakesuma ngaten isih badhe kula pinakani. Inggih, matur nuwun sanget Ki Buyut. Joko inggih kados pundi Ki Buyut? Sadurunge aku mengko maringi ngelmu marang kowe. Kowe kudu nglakoni siram jamas ana ing sedap. Srananipun anggen kula badhe nampi sipat kandel peparingipun Ki Buyut kula kedah siram jamas langkung rumiyin. Jalaran arep nampa ngelmu kang diarani Aji Gumbala Geni kuwi kudu ngreseke badan. Makaten. Pikiran batinmu aja nganti tekah. Nuwun marang Bathara Kang Murba Kawasa bisa wening nggone ora nampa. Inggih. Semanten ugi Raden Gandakesuma. Inggih Ki Buyut. Sampun nganti kesupen. Anggenipun manembah wonten Sang Gusti Kang Maha Agung. Ing semangke panjenengan saged nampi Aji Gumbala Geni minangka sipakandel dhateng Raden Gandakesuma. Rene sampun wijang sabda pangandikanipun Ki Buyut kepareng kula nyuwun pamit Ki Buyut. Iya, para sing ngatos sami. Nggih. Sumanten Kula nggih badhe nyuwun pamit ya. Ngatos sami. tambahi pangaturipun pamit. Iya. Ming setunggal menit. Ya kepriye? Leloyo ki kok lejan tenanan. Kowe ngerti ya karo pakmu cilik iki. Merga re nyambut gawe karo kowe tak rewangi paribasane munggah gunung medhun jurang. Kowe arek golek pakan kanggo murakabi keluarga to. Ya pancen jenengane wong tanggung jawab karo keluarga. Tanggung jawab karo anak bojo kuwi ya direwangi ndaske sikil-sikil glendas. Golek klimpene wong-wong desa ngadesa. Lah iya. Ngasih aku liwat ki nang pinggir dalan ki ana gedang. Ayo tak langsung ketok wae. Sajiwa tangi. Nglemperak kowe. Lah tanggap aku nglemperak kuwi, tanggap aku ora sayah po. Awang nekat wae gedang semono gedene panggul dhewe. Sayah ora sayah kuwi saka penggawene sapa to? Ayo penggawene awak dhewe iki to. Layon, layon. Tukul, Sapa kowe? Ojo ngajek. Ampun,
lalaran karo sing duwe lemah ki piye? Arep padha ngopo? Menapa damel kendel menika nggih mboten angsal. Tegese ora ngono. Gandeng iki ing lalatan Pucang Sari iki nggih lagi ora tentrem. Dadi kowe nang tegale aku iki pantes tak cubriani. Nek kula ngoten nggih mboten nidhep niku tegale sinten. Sing penting enten gubuk kula damel kendel. Soale akeh barang ilang ning kene kuwi. Saiki aku tak takon. Iya. Kowe wong telu ning tegale nggon aku iki jenengmu sapa njur arep menyang ngendi aku tak takon. Ora aku mung nunut sedelo. Iki ayo. diura-urake dadak nglempus. Ning nek dong kesenggruk pikire yo njur panis awake. Njur ngenti lae. Walah bocah-bocah. Sinebut pahlawan putri. Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe. Prangagung bojone Goro bebela wirat moyo Tan wurung Sri Uning gugur dadi kusumaning bangsa katampen langgam Sri Uning. Sri Uning Mustika Tuban tangi Tresno lan saboya pati ngimpi sik tak balekke nyawa sik Kang. Ais nyawane sik turu wae kok kowe. Mau aku koyone turu ning kono iso ning pangkuan jenenge. Ala ole oyang. Kalo. Wis nyawane wis teko iki.
joget. Joget ora iso ayo. Pinteran tenan iki. Canggih ya. Senajan wekasanira Kahanane piye aman ra Kang? Nah, saiki awak dhewe iki rak wis seneng-seneng. Iso nyekel maling. Berandal-berandal sing ganggu nang desa kene iki desa Dukuh Pucang Sari. Ah wis do lunga kabeh. Sing nyolong gedang ya wis kecekel. Ning aku wingi diseneni karo Pak Bayan. Senek. Lah salah kleru. Aku kleru wong apik kok. Wong lewat tak cekel tak adepke Pak Bayan. Kuwi to radene Raden Bono Kesuma. Wong kowe iki maling karo piyayi iki rek seje glagate. Lah aku ya kaya mau kuwi kok. Heeh. Pas tangi turu langsung mak glebet. Langsung tak cekel. Wah aku seneni aku. Malu aku. Kowe iso nganggo basa nyetane kowe pegawe kok ya dadi iso bahasa sing mentereng bareng. Aku yo senenge nang kene iki. Sing jenenge kantor Kementerian Agama kuwi sing duwe ketoprak ming tok Kabupaten Temanggung. Wah, bener. Liyane urung ana. Dereng enten. Kantor Kementerian Agama Kabupaten Temanggung kuwi duwe paguyuban ketoprak. Ketoprake kuwi dumadi saka para kuwi penyuluh lintas agama. Guru agama lintas agama. Wah. Ning ming tok siji kecewane. Pripun? Sindene ngebon saka Kali Manggis. Kaya pensiunan penyuluh to, Pak? Wah, ya pensiunan penyuluh. Kayak sing siji kae sinden tayub. Oh, saka Miri Wetan. Oh, wone biyen gek enom wae. Ana wong ke danang tenan. Sing njur dadi bojone ora ke danang biyen. Pas ke danan ke marane nggonku. Heeh. Rada ngleng-ngleng ya kan. Agak njaluk apa? Wah, njaluk disuluk tak suluk mari. Wih, kuwi iso suluk to? Nggih. Wih. Carane lah kula niku pas penyuluhan wonten Porot niku. Pas kepanggih kalih penyuluh Buddha. Lah kula diajari suluk-suluk niku. Wah. Yo tak praktekke. Bisa suluk. Saged. Mula saiki iki ngene. Awak dhewe iki senajan nang desa, awak dhewe iki duwe kewajiban. Nggih. Ngurukunke wong-wong desa-desa kuwi. Klebu cah nom-nom kuwi sing perlu disuluh. Nah. Dadi saiki kuwi ana judi online. Wah, niku sing marake geger donya. Lah ya kuwi. Kanca kula niku bangkrut mergo napa ngeslot niku lho. Nang HP kuwi to. HP. Kula nggih diajari ning kula kalah terus, yo kula mertobat. Oh, ning kowe ora melu terlibat judi online. Nek kula menang jan terlibat niku. Tujune kalah. Yo kula mertobat. Mula awak dhewe rak yo duwe kewajiban kuwi. Enten malih pinjol, Pak. Pinjol kuwi judi pinjaman online niku yo wah niku nggih. Wah kuwi sing entek-entekke. Nganti ana sing entek sapine barang. Enten sing bunuh diri mergo dioyak-oyak dek kolektor barang niku mergo pinjol. Ki mula cah nom-nom ki dikandhani supaya waspada aja nganti terlibat pinjol judi online. Bar pinjol gawe judi online. Nah cocok niku tumpuk karo judi online karo do kencan online. Enten kencan online. Kencan online. Micet niku nggih enten niku. Jenengan ajeng butuh cewek napa nggih saged online. Online kuwi. Serba online sak niku. Ya zamane saiki aku ki ngundang sindene online kok. Ya sing nek saat iki memang serba online. Tadi telepon, pripun Pak Klono mboten melu latihan ndak iso. Iso wae aku. Latihane online.
Ayo bengi-bengi ke sing do bareng-bareng panjake sindene do kuwi nomor HP siji ge mencet wong pirang-pirang kuwi jenenge apa? Grup kuwi. Grup kuwi. Wah, WA grup. WA grup. Wah, kuwi latihan ya nang kono kuwi. Wah, nggih, sakniki memang modele online. Heeh, saiki mulane nek ora tiru-tiru ya kalah kok. Kalah. Jarene jaman edan kuwi nek ora melu edan ora kedeman. Ning nek melu edan ora tekan. Nggih. Panjenengan ajeng edan apa mboten? Kuwi kok njur ngajar. Aku kon edan. Wong arek sukses kuwi kudu ya edan sik. Lah iya to? Wong bodho kuwi jarene kalah karo wong pinter. Nggih. Wong pinter kuwi kalah karo wong bejo. Wong bejo kuwi kalah karo wong nekat. Wong nekat kuwi kalah karo wong ngedan. Ngoten. Lah iya to? Kuwi nek arek melu edan ora apa-apa. Nek wis tekan edan yo pripun? Ayo wong edan kok jenengane edan ayo kaya sampah masyarakat nek edan niku jero. Iya. Mula kudu pikiran iki ditenang-tenangake. Nggih. Aja nganti stres. Dhewe jaga iso di online ke lho, Pak? Ya bisa kok. Waduh. Bisa tidur. Pasang CCTV. Pasang CCTV nang perapatan. Nah, didelok HP ning omah. Nah, saged ngoten ya. Mula ngene, sing jenengane wong jaga kuwi aja dumeh ki aman, wegah jaga. Wah nek jagake njagake wong sugih kuwi ora kena. Mboten saged. Jaga jaman saiki ki bisa kanggo kuwi lho. Jagani nek menawa ana sisip sembiring kanan, ana wong lara bengi. Ana wong di anak ora metu-metu ki bisa goleki wong rondo. Iso engko goleki Mbah Dukun. Iso engko goleke Bu Dokter, iso ki diangkut gawa nang puskesmas sebab saiki kuwi wong di anak kuwi kudu gawa nang puskesmas. Mboten angsal dukun bayi mara tenggen. Oh, ora entuk, kudu gawa nang puskesmas mergo nek ana apa-apane kuwi dukun bayi ndak kena parang tutuan. Oh, ngoten. Saiki cah nom-nom kuwi nganten anyar klebu disuluh. Oh, aja nganti sesuk nek duwe anak ki anake stunting. Oh iya, kuwi ora oleh. Ora oleh. Jenengane kawin anak. Ha iya. Iso anak kok kawin-kawinke. Kawin dini. Mergo dini wis ndek bojo. Ora oleh to kawin. Ora oleh kaya diamuk bojone. Iya, mulane ayo sing cah nom-nom dikandani sakwise lebar dadi nganten kuwe kudu leh mangan sing gizi-gizi, sing ben boten stunting anake. Anake men ora stunting. Aja lali dipresake ning nggon kuwi lho sing di scan-scan kuwi apa ya? Ayo USG. USG. Kuwi saiki ngerti lek lanang apa wedok ya? Wah, saged. Heeh. Sesuk bojomu nek meteng ya wah, dipresakake. Nggih. Ana wong patuk-patuk. Enten tiyang kados iki. Wuh. Ceweknya ngobrol-ngobrol. Oh, bagus. Ayo, Ayo. Iki kaya ngono. Wong bisa takon. Piye ngene? Kenalamu? Wah, sanes. Boten tebak lho. Nek kenalamu. Pokok di nganu. Kados piyayi. Nuwun sewu. Apa ki sing dodol kuwi judi online kuwi saged mawon. Niki nggih micet iki tukang jaga. Saged mawon niki. Nyuwun ngapunten Ki sedulur. Nah, itu. Ki sanak. Oh, iki sing jaga ngombro-ombro. Ya keten kok. Mriki rada nyerak mriki ben rada ajeng tindak pasar napa? Mboten, kula niku sampun dangu anggenipun mlampah ngupadi dateng piyantun kok sampun dangu kok mboten kepanggih. Lah niki kok wonten greneng-greneng mila kula caketi mriki. Oh, ingkang dipun padosi sinten niki? Wah, kula niku badhe nyuwun pirsa. Oh nggih. Menawi Gunung Butak niku wonten pundi nggih? Oh, alah ora golek Gunung Butak niku mangke jenengan kepanggih Gunung Sumbing, mangke terus ngalor sithik. Kuwi Gunung Prau. Gunung Prau. Gunung Prau. Sing biyen gawe kae lho
gawe tiba montor mabur kae lho. Ah, kuwi Canggal. Daerah Canggal. Sing tebih napa mboten? Oh, caket. Pun caket. Oh, pun caket niku. Wah, pun caket. Bejo, Rum. Bejo iki. Nggih. Petek Kok badhe tindak Gunung Buthak badhe madosi sinten? Badhe sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Pangeran Diponegoro. Wah, Kanjeng Pangeran Diponegoro. berarti tentarane Pangeran Diponegoro. Yen ngoten banyak perjurit. Inggih saged dipun wastani mengkaten. Kula menika saking Ngayogyakarta. Wih, dene nama kula pun Jaya. Jaya saking Yuja. Inggih, menika Arum. Arum. Lah yen kalian Kanjeng Pangeran kula mboten ngerti ning nek Gunung Buthak ancer-ancere mriku nika. Oh. Nun sewu Gunung Buthak niku nek yah keten. Kabut. Kabut. Gawat. Kathah rampok, kathah napa nggih? Jenengan mboten ngertos dalane macan sing gedem. Macan sing gedem ki sing kaya ngapa to, Kang? Oh, sing dualak nih. Macan sing do dicakep ora kecakep wis. Gede banget. Nang kono nek nang Yuja menika Iki ora basa daerah gedem. Gedi. Gede banget. Saking duruk nganu iki. Nggih. Nggih. Ha, ngeten mawon. Kados pundi? Nek niki rak ampun sonten Nggih, pun sonten jam nika. 4 punjul niku mangke bahaya. Sakniki kersa pinarak teng gubuk kula kriyin. Nginjing tak derekke. Iki malah ditawani kon leren. Nginep wonten nggen kawula. Niki wis bejo ya pengen aku karo kowe wis krasa kesel. Wis kesel banget. Wis suwe Nginjang dino. lanjutke malih. Kersa pinarak teng Pucang Sari. Menika rayi kula nggih remen. Garwa menapa adi? Rayi. Kula adi. Oh, mangane padha mirip. Mirip ning kok gedhe adine nggih. Nah, biasane Lah wong nek adi niku biasane nak vitamine niku Kula sing niku nek kathah. maem lak sok ngalah. Ngalah. Nggih nek enten maem sithik kersatipun telas ki adi. Nggih Yen kersa ngaten, monggo. Aja monggo. Kampir rumiyin wonten Pucang Sari. Oh, nggih matur nuwun, nggih. Monggo. Ayo Kakang. Sareng-sareng. Wis apa? Adang-adang aku arep mlaku ning Curug Traca. Ora perlu kowe ngerti karo jenengku. Sing baku kowe gelem ndak pek bojo. Ayo. Ayo. Ayo go. Ayo. Arum. Iya Kakang. Iki beranda sing kurang ajar yen tak sirnake. Wis apa kowe? Wani mateni mungsuhku. Kenal kowe wae ora? Lah ngopo? Aku ki ngewangi kowe lho kok malah nesu. Aku ora pundhuh diewangi karo kowe. Dhewe iso. Aku lak mesake. Ngopo mesake? Yen ana wanita dipoto-poto ki lak ya mesake, dibelani kok ya malah nesu. Kok malah guyang-guyu. Kowe sapa kowe? Pangling mau karo aku. Sapa? Coba dieling-eling dhisik to. Pangling aku Kakang. Kowe bojoku Kakang pirang taun Yen aku ora pangling karo kowe, mulane aku wis suwe nggonmu goleki karo kowe lho Aku kangen banget karo kowe Kakang. Wis pirang taun ra ketemu Kakang. Aku ra maido aku ya kangen kok. Kangen tenan Kakang. Ya iya wong jenengane bojo lho Rara Sarinten.
Kayak kowe wis prono sprene wis pirang warsa wae kowe ninggal aku. Kowe mapan ono ngendi to? Ngene yo Kakang, aku ninggal kowe mergane aku ngangsu kaweruh ning padepokan Kakang. Saiki aku dadi wanita perjurit, aku karo sapa wae ora wedi Kakang. Oh ngono to saiki. Iya Kakang, mergane aku ninggal kowe yo ngono kuwi Kakang. Nalika semono kowe lak suarane ngersane Kanjeng Pangeran Diponegoro. Iya Kakang. Ning saiki kok kowe wis gandeng karo wong wadon. Sopo Kakang? Ora lak wis sujana maneh to? Ya sujana wong pirang taun aku ora ketemu karo kowe. Wis nandeng-nandengke to. Wis ora seneng karo aku to. Sing kandha sapa? Ya nyatane ya tenan, nyatane ki sapa? Nek kudune kowe ki ngerti Kakang. Aku ki tresna lahir batin tenan karo kowe kok bisa kowe kaya ngono Kakang. Aman iki. Ayo takoni dhewe. Kok malah guyang-guyu wae. Wis sapa kowe? Wong wanita sing lemer, sing sedenge bisa sanding karo bojoku sing tak tresnani. Ora mung manthok-manthok. Iki bojoku sing tak tresnani. Iya. Ora iya. Iya. Aku kuwi pancen wanita sing lemer. Aku kuwi pancen wanita sing lemes. Nanging aku ya uga goleki wanita sing luwih lemer. Wanita sing luwih lemes tinimbang aku. Kenapa kowe bisa kandha kaya ngono? Wanita sing ninggalke bojone sasi tekan taun. Kuwi apa wanita dudu wanita sing luwih lemer, luwih lemes? Lali toh. Iki duwekmu. Loh. Loh. Iki patrem nalika semono sing tak titipke karo adikku Arum. Pirang taun. Oh nek ngono, kowe adikku Arum. Arum, Mbak.